diri 100% karena itu pantangan dari teman-teman Putra Panji Sulung Jalan Bikar, yaitu beberapa informasi yang wajib dan harus dipatuhi oleh panitia ugi sedaya pengunjung ingkang hadir wonten Sinoko Gedong Karanganyar. Ya, wonten sasekabipun kula sasaken pirsa dumateng sesepuh seni Jalan Bikar Putra Panji Sulung wekdal saha panjenengan. Oh, semoga kene wae lagi lho. Pacarnya lagi esek ora ini. Oh, lha padha apa? Lha kaya cah. Oh, lah. Video.